wonten panggung gembira Cipto Budaya. Kodlang kodlang. Ayo dong, tuntun tono, anggonku mlayu mangidul dong. Saka lor tak tututi mangalor, jebul mlayune mangidul weh. Weh, coba waspadang lo, aja mlayu iki lo. Anggon dong, Oh
Dilop maneh bapakne wis teko nyengaken aduh riko beton napa bungkus petak iku isin apa ao ae ao ae ao sing bakal nyusul kabeh lelayonku ingkang badhe ambayong dening Dewi Sita maneh. Sajake bocah mawana kene. Ya kok wis ilang meneh. Mlayune kok banter meneh iki bocah iki mengko ngegrek ya maneh.
Oh. Ayo biar mandek kowe. Coba mandek kok dhisik. Rasta dak loyang gojo lho Bapak. Oh. Jebul iki bocahe. Sira Jaya Mayu wae. Pas pajakno iki ya suwe awake ora tarung. Dan kaya mangkon ayo tarung. Ditotok menang aku apa kowe aku ora mlayu mangkono ning aku kendani kowe. Wah, yen kok ayo kene santai sapa nang aku wae. Wis tak tanone kene tamake diapu ya. Oh. Tak pukul kiwa ndomu nengen. Tak pukul nengen ndomu kiwa. Yen kaya mangkono pancen keset temen kowe yen maneh. Ayo yen kaya mangkono tokno kasetenmu prang tanding lawan aku. Ditinggal lunga bejake gur. Weh, oh jebul. Ndok iki tapan opo? Yang Gus. Lah. Oh, alah jebul enteng to, anggodo. Lopo awakmu ning kasetenmu kaya mangkene. Kowe ora iso mlayu sama aku. Kaya arep mlayu ngene coba ayo tokno kasetenmu sakro samu. Mantep kasih. Hop. Alah, ora apa-apa. Enteng. Lah, urip jamu. Wah, iki. Iya. Urip. Wes, ya. Iya. Weh. Lah. Nah, elah. Gampia. Oh, saka mburi ya saka mburi. Kowe tak arep saka ngarep endo. Ning saka mburi weh ora iso mlayu. Nah, anggota menang. Urung weh. Otot kawan dalem mesi. Iki lho jendelane kuat kayune jati. Weh, muntiar wae aduh. Iki kena iki. Wah. Nah. Jus. Yuk. Nah, weh. Iki awakku ki wis ringkeh, aduh modiar aku. Dok, wong wis jebul kaya ngono dok. Iki kowe tak nek apa? Biar wis ajur. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Bulan keduaan tekan nomor.
isih sing nyata genta jaya milik wong sing samas ini. Iya. Apa iki? Ayo to Brik, kowe nyapa? Ya. Sumuk. Kayak Cucul baju. Oh. Ayo to, mikmek kaya mikmek. Hey. Oh, lagune sembarang. Ayo, Mbak Astu. Manut sakmane. Oh. Oh. Ninggal tresno. Ayo karo nyuwun pamit mundur riyak-riyak. Nggonku mikir kan saged larongan tresnaku nalikane aku ninggalke sliramu abot sajroning ati ing nalika kuwi brepes pilih lokang dadi saksi ning tresnaku mreng sliramu rasu melang mong kahanan kang tansah dadi pepalang atiku ragu mawa genku ninggal tresno ning ora bisa ati malah lara. Ayo Mas Tres. Oke. Ninggal tresno cuma
Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Mas fotonen. Yuk. Seperti biasa, 1, 2. Ya wes ya. Oleh gagang ya. Makasih. Oh. Pak. Yo. Niki mekaten kala wau wonten anggodo kaliyan Anoman ingkang sampun katuraken wonten dalu menika para rawuh.